hatimu ono wong liyo. Ibarate sok mendung awan aku kutanam curik bola rani begitu
kasih Mas Dedi, sampun ngatur satu tembangnya bernuansakan dangdut gayeng tentunya bareng konco-konco Mandaka. Satu buah tembangnya tadi sudah diatur ke ada pingal spesial buat dulur-dulur semuanya, konco-konco Kanoman, kadang-kadang Karang Taruna, wonten yang Laladan, Meloko, Pingkuk, Jatiroto, Wonogiri. Anjir, ini bagaimana sih semangat pora ini? Semangat? Ngantuk? Ngantuk belum? Oh belum, oke. Siap diatur kembali. Kali ini hadir dari kota Sidoarjo, Wonogiri. Ayo dek, Leli. Kasuhun jumeneng. Ayo, ayo Mas Toto. Adil lho goleki. Walah, anak Susilo ngono ora teko ya. Alah alah alah. Ngopo to? Iki do ngopo to? Do rebutan. Anu ya. Pak, sapa kuwi jenenge piye? Nyentuk kowe lepokno. Ayo, Dik Leli. Kembali lagi diaturke. Full senyum Mas ya, ku di via ya, siap. Kali ini diatur ke satu tembangnya. Sebelum permintaan tak kasih koyo Jogja istimewa. Koyo Jogja istimewa. Gimana? Siap? Oke. Okay. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh. Ya tempe. Ya, pasukan jogetnya boleh merapat ke sini. Pasukan joget, pasukan koyo monggo dipersilakan. Yang di belakang. Niku gebere dibuka mawon dulu sementara ndak apa-apa. Oh wis dibuka lho. Sing sebelah kono kalau kae sing ijen to iku. Iya. Oke. Dek Leli. Gimana? Langsung diaturke ya. Oke. Okay. Koyok Jogja istimewa. Nek aku Sukarjo, Dek. Makmur. Saat nenek
Tetap semangat. Iya, percaya, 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 Mas. Udah ya. Koyo Jogja istimewa. Koyo Wonogiri sukses. Koyo Karanganyar opo ke? Tentrem. Tentrem. Koyo Sukarjo makmur. Nek Klaten? Klaten bersinar. Iya, wis paham. Aku boleh monggo. Dikasih lagi monggo Dek Leli. Spesial buat teman-teman semuanya. Sing penting tetap semangat, nggih. Wis ngantuk urung Mas Dedi? Dereng. Siap, heeh. Ibuke pun ngantuk napa dereng? Dereng saya ngene. Ah, mbok Dedi bohong, mbok Dedi bohong. Kok iso? Ora lho, Mas. Heeh. Sing penting semangat nggih, Dedi. Mbok Dedi mbok joget mriki to, Dedi. Mbok joget mriki kagem jambi saya. Oh. Dek Leli, okay. Lagunya apa? Lagunya rungokno aku. Arek ngomong apa? Rungokno aku, Mas. Lah iya ngomong apa? Wes kowe duduk o. Kayak engko rungokno. Iya. Lah iya ngomong apa tak rungokke lho. Nggih. Kembali lagi diaturke bareng Mandaka. Satu buat temannya ada rungokno aku. Oke. Kerja bareng Oncong-Oncong, Elson tentunya. Juga Surya Sanjaya. Surya Sanjaya dari mana? Dari Jatisrono. Jatisrono, oke. Okay. Luar biasa. Padahal aku
saiki. Oh,
diaturke ada Leli Anavi, sembah nuwun terima kasih. Spesial kanggo dulur-dulur semuanya. Dikeki sing rodok selu kok ora gelem joget to Mas iki. Iki dikeki sing selu meneh apa sing gumyak? Gumyak. Enek swara tanpa rupa iki nyanti to Mas mau. Eje. Tak aturke malih spesial buat panjenengan bareng kanca-kanca Mandaka tentunya. Hadir di tengah-tengah Bapak Ibu sekalian, kali ini hadir dari Kota Ngadirojo. Devia. Ayo. Susilo terus bingung lah arep moto. Iya, Jan. Ayo. Cocokan sik lagu nih. Spesial atur yang di belakang. Konco-konco sinoman. Kita joget kembali. Mau ono permintaan lagune Full Senyum. Oh ya, belum ya Mas ya. Mungkin diganti yang lain monggo. Apa? Sing penting gayeng ngono wae ya. Oke, Devia sini, Devia ayo. Iki nyanyine apa to Mas? Kok penak-penak ae. Tukang kibet iki ngepe ya. Heeh, nomormu piro? Nomor apa, Mas? Nomor WA. Nomor WA aku to. WA aku ora ndek nomor, Mas. WA-mu. WA-mu lebokno. Nomormu WA lo lebokno WA aku ngono lho. Oh iya. Mbok ya sing jelas ngono lho. Heeh. Wong aku ki ngomong sing penak malah. Piye, Mas? Lah berarti aku sing kepenaan no Mas. Lah iya. Wis kok sampe nak purung. Nah, wis kok sampe nak purung. Ya penak no. Iya penak iki padahal aku ki apa-apa penak kok Mas. Wis manut ngono wae ya. Iya, Dek Via, lagune apa? Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Nggih. Ki opo? Ken MC-ne ken melu nyanyi yo Mas. Mas Dedi mau arep nyanyi kok. Nggih pundi? Aku pengen nek karo sampean kok. Nggih. Satu dua, habis ini ya. Satu dua. Yen aku kangen, kangen karo siramu. Masa? Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Masa Thomas? Enak poraya tapi. Ayo, enak ora. Enak ora tok, Dik. Kok ora hapus-hapus? Enak, tenang wae. Yen aku kangen, kangen, kangen karo siramu. Tak elus-elus. Ngadeg. Apa ini lo sing ngadeg ya? Anu Mas, mikir ngadeg Mas. Ngene. Fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tak beti bakal ilang fotomu neng dompetku. Wes Mas. Madiun Ngawi. Oh. Tak kira wis rampung. Rong. Ora. Buat masukan joget. Mau kada bersenang.
aku ngelalaki. Biar aku duwe pacar, anak Pak Dukiran bakal pecel ono ning pinggir perapatan. Terminal Madiun Awi kontolan kuwo ora bakalan aku ngelalaki. Biar jangan semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ya sepurane Londo Cahayu. Aku lo neng terminal malah mau tinggal. Aku neng Alfamart. Apa mas? Tua. Ayan aku kangen karo siramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Tak batin sabendino rabakal ilang jenengmu ning atiku. Padaka iki lho. Kita ae ngepen karo aku. Heeh, ngepen banget karo kowe. Angger sing metu kowe terus HP-ne ngene giliran sing metu kok ngene to, Mas? HP-ne lho di ngene-ngene ke. Oh, alah. Sampeyan ngene kok wau. Ngene to. Heeh. Heeh. Ora, ora iri menang aku kok. Kowe apa wani gek ngene iki? Apa to, Mas? Ojo. Dadi perkara iki. Nggih. Haji.
Lagu ini tadi sudah diatur ke yeah. Madian Awi. Tadi masnya minta apa? Apa? Satru dua. Satru dua. Oh. Satru dua, joget lo ya. Oke, okay. Ready? Oke, siap. Okay. Enggak mas, Mbak satru Santi, dua lagi. Mbak Popi mungkin mau nyanyi lagi, enggak apa-apa. Iya, enggak apa-apa. Trio ini nanti nyanyinya. Enggak apa-apa sini. Uh-uh. Ayo sini. Oke, Mas Toto, anuane pamundutan kanca-kanca mburi, lagune satru dua. Senengane satru ya, Mas. Ora, nek iso ki aja satru, nek kirane nek masalah ki diomongne apik-apik. Iya. Nek kirane nek masalah ki kita selesaikan secara baik-baik. Oh, kaya Mas Ide karo Mbak Lia sok ben menene nek masalah ki gampang. Cukup go nyang kamar. Ya apa, iya nek wis dadi bojone gowo nang kamar iya. Ngomong sing apik-apik. Lah nek aku lagi satru di gowo nyandi, Mas. Ke. Terus sakane apa ning kali iki? Keceh. Keceh nek susila ora. Naik gigi satu. Apa to, Mas? Kae lho. Ora. Ayo Mas langsung diaturke satru dua ya. Nggih. Ora rampung. Iya. Spesial buat mas-mas sekarang taruna yang gagah-gagah. Yusta bubo winie katresnanku. Yeah.